patok dua provinsi antara Jawa Timur, Jawa Tengah, Kabupaten Rembang lan Kabupaten Tuban ning Kecamatan Jatirogo lan Kecamatan Sarang. Ya iki lur, pintu masuke alas kene iki dipasang plang portal. Alas iki ana ning lore Tegalan Desa Ketodan Jatirogo Tuban lur. Dadi wong-wong nek nyebut alas kene iki ya alas Todan utawa alas Temangkat. Lokasi iki nek saka kantor Balai Desa Ketodan ya sekitar 5 km. Nah iki mlaku ngulon sithik ana pertigaan. Dalan sing mara ngalor utawa nganan iki lur, yen dicek no map wis masuk wilayah Sarang Rembang. Nah saka titik kene iki yang ditarik garis lurus, sakpal iki wis masuk wilayah Petegalan Desa Tawangrejo. Layan sing lurus utawa ngulon kuwi gak sampai rongpal wis masuk wilayah Kecamatan Sale. Pal tugu perbatasane ana ning sisih kulone Telon Pas kene iki dulur. Nah yo iki patok perbatasane Provinsi Jawa Timur lan Jawa Tengah, Jateng, Jatim. Dadi yang dicek nang nggone map dulur, kidul dalan iki masuk wilayah Jawa Timur, lor dalan iki wis masuk wilayah Jawa Tengah, Kecamatan Sarang, Kabupaten Rembang.